Kowe wingi wis ngeteri beras adimu. Wes sih, Mbak. Lah, adimu ora meling apa-apa? Wong ketemu yo ora kok meling to, Mbok. Lah jarimu wingi bareng ngeteri beras. Rono. Pas wingi aku ngeteri beras kuwi, si Momon karo si Mindo lagi lunga. Berasnya tak titip Bu Siti. Oh, ngono ta. Lah ning apa to, Mbok? Ora, aku ki kok kepikiran si Mintul. Pikiran ngopo? Metengi si Mintul ki wis pirang sasi to, Le? Kok lemu takon ning aku to, Mbok? Mbok takon bojone. Lah mbok menawa kowe ngerti kok, Le. Yo ora ngerti to, Mbok. Mbok takon si Momon. Lah nek nu tulung aku belno Momon. Yo, sik. Tak ngerambuke iki sik ya. Ya. Mas, ayo toh. Jare main nganterke mlaku-mlaku. Mumpung saya ini iki lho. Darane iki sik seger. Ayo toh, Mas. Wah, ibu malah ngorok. Kurang If. Oh iya mbak. Mbak, sampeannya lagi ngopo toh? Olahraga no, ben sehat. Oh, lah apa marahi kandungan bahaya toh mbak ngono kuwi? Yo ora no Is, wong olahraga niki sing enteng-enteng kok. Manut anjurane dokter sesuai dengan usia kehamilan. Walah, jadi mau peregangan-peregangan tok ngono toh mbak? Iya, ben nafase iki panjang. Sok ning lahiran ki ben ora kaget. Oh ngono toh. Mbak, engko aku setoran mau cengkaruk meneh ya mbak. Soale stoknya sing wingi kae wis menipis kok. Ketoke aku praisik to Is. Ulang apa? Yo meh mempersiapkan persalinan. Waduh. Ya wis nak mbak. Aku tak makan sih ya. Soalnya selak awan iki lho. Yo hati-hati ya. Ya. Mas Awan. Mas. Yang tangi ngono lho. Nyelok tulung tukoke sarapan. Sesama aku ngaku dedek, Dek. Mas, sekawanen udarane ora seger. Ndang to, Mas? Iya, sik kok. Wah, Mbak Mintuli lagi ngopo, Mbak? Medi paling dot. Medi kok iso-iso. Apa ora oleh? Ora umum bae, Jo. Bambang biyen kae to. Nek semedi golek wangsit iki mesti bengi. Ning isor wit utawa kungkum ning banyu. Ki semedi ala masa kini, Mas. Apa beda to, ora? Beda no, Mas. Ben luwih ketok out of the box. Apa gedang apa piye? Sing mangkat. Sik, Jo. Aku penasaran nih, lho. Dot, itu mah ngopo? Mas ngecek sih. Mbak, tuli tenanan semedi pora. Gak turu. Ngopo le? Wong betul coba. Heh. Ya ini coba cicilan nih. Oh. Ini ngapa tuh, Dik? Peta. Ora kowe iki ngopo? Lebih kan? Yang Timon? Nang omah. Oh, ki anu. Mbok arep ngomong karo kowe.
Halo Le, Mon. Piye, Mbok? Kowe rak ya sehat toh? Wis pangestu, Mbok. Bojomu ya sehat. Sehat no, saiki ben esuk olahraga terus ki wong nang sandingku. Oh, ya syukur. Aku ki pirang-pirang dina kepikiran karo bojomu. Ya mung kepengin ngerti kahanane kok. Dile karek cilik to mbok wong cedak, nek ora sing ngeterke tak petuk. Ora sah. Mengko tak kon ngeterke masmu. Lah kowe iki engko ning omah jam pira? Yo sak jam-jame ning omah terus to mbok, uyurane ndi. Oh, ya wis. Engko tak rono. Ya mbok, Simbok ngopo lho, Mas? simbok iki kepikiran gue terus nduk. Pengen rene. Lah jam piro? Yo ora ngerti. Ki lak adirane ndi to? Ya ora ngono. Ibu kan ngomong to karo awake dhewe. Nek dino iki gak ade kon ngetan. Kumbane lagi akeh. Minggu nek simbok rene, ade renek dadi golekan lho. Yo kadang ngomong karo simbok to nek ade ning maetan. Pitik tulak pitik tungkong tetulak ing jabang bayi ngetuhaken cacing raja sarap sawan pansu mingkir si tukang mangungkong ngarasa tinu la baling maraki Nuwun. Monggo Mas. Wah, jan mat tenan. Esuk-esuk kandang gawe karo tetembangan rasane iku ning ati itu mak kleng. Tinggi nglipurati Masno. Dasare kula niku ajeng nampa putu. Oh, lah napa mineral pernah ajeng lahiran, Bu? Nggih Mas, kira-kira nggih seminggu melih. Oh, nggih to. Wah, mugi-mugi selamat sedayanipun nggih, Bu. Nggih Mas, amin. Lan jenengan ajeng nglondrek to Mas. Nggih no lah. Niki Nek hitungane mengke nek pas ajeng mendhet nggih Mas. salah pun beres. Mas mau morning gitu. Lagi golek sarapan kok, Min. Ya Mini lagi main sarapan. Ya Mini iki jenenge makan sore. Lah mbok mau bar mlaku-mlaku esuk ki tuku sarapan sisan. Mlaku-mlaku apa? Mas Momoni tangine awan meneh. Lah sido meneh berarti. Yo ora to Min. Jan nasibku kok bojo kebluk. Ini sidangnya arep belanja kebutuhan kapan tuh? Pengen kuwi dino iki, Min. Nah, pengenmu jam piro? Engko tak terke. Neng garapan laundry ki akeh lho. Kayak marotuaku yo meh rene. Ya wis nak besok wae ngono. Jane pengen kuwi dino iki, Min. Mengko bengi tak rene. Mengko tak dudohi foto-fotone sik. Sesuk awake dhewe lagi moro ning tokone. Ngono apa piye? Ngono ya kena, Min. Ya wis, tak balik sik ya, Tuh. Leren. Rasa tanda gawe sik. Sik ya. Ya hati-hati ya. Simbok situ ini jam piro to, Mas? Urung ngerti iki, Dik. Mbok Mas Bani ditelepon. Iki ya tak telepon ora diangkat kok. Ya tansik yo. Sak nipu aku. Tak ngewangi nyetrika.
Mbok iki ning omah ae to aku sing rono ya nelek bukang lho. Aku ki pengen ngetan yo, Mas. Dik. Pucet ngono, Dik. Iki masalah nih. Aku ki bosen ning omah. Wis ayo. Mon. Mon. Dul. Oh. Suwung ta, Le? Oh, ibu. Coba teleponnya. Halo, piye, Kang? Neng ndi, Mon? Aku nang omah Etan nih. Oh, iki aku harus simbok wis nang omahmu. Kowe rene osek karo Mindul. Iki simbok arep omongan penting. Oh iya, enteni sik, Kang. Dek, ade bali ngulon sik yo. Sampean dhewe wae to, Mas. Wong simbok arep omongan penting karo ade dhewe kok. Ya mikirnya nak nopo. Nduk, aku ki pirang-pirang dina kepikiran kowe wae lho, Nduk. Ya wis nek ora kena apa-apa. Awake dijogo. Aja nganti kekeselen ya. Nggih, Mbok. Emosine ya dijogo, Mon. Ora mung emosimu, ning emosine bojomu barang. Mergo nek nganti hipertensi, kuwi iso bahaya. Yo, Kang. So, nek wis lairan, bali nang omah desa wae. Lah ning kene nggonmu sempit. Lah yen mulih nang Etan, mesake Bu Siti. Mengko ndak ganggu gaweane. Malah mulih nang desa wae, sok tak emongi. Lah wong aku bendinane yo nganggur wae kok. Masalah kuwi gampang, Bu. Sing penting ki lahiran sik, selamat. Masalah perkara manggon kuwi karo dipikir karo omahku. Iki si mbok eneng celengan sithik. Kena mbok nggo-imbuh-imbuh sok yen lairan. Mboten usah, Mbok. Kula kali Mas Momon pun kedah celengan temen lairan. Ngomong kok. Wis tak cepaki yo. Wis, tambah nono wae, Mon. Dul. Aku urus simbok ngerti kahananmu. Wis, tampan wae. Kena tinggal ayem-ayem. Ya wis nek ngono temen Dik. Iya, ora apa-apa. Dinayem atine ya. Matur suwun nggih. Ya.